pancen wong ra duwe. Ora duwe. Untung. Banyune apik nemen iki bening. Panggo adus apa ya? Gerah mlaku rana sing kene kaya pengen adus. Apa rusak adus ben adus dene adus tapi udah tempat adus iki engko. Engko usuk kel kaya nek. Kita kaya bener ya alamaten ya ndek. Usah ki wis kaya ketemu ya ki seketenge pas sing dodone mau. Kuwi tulisane ya ana kuwi. Kuwi B B A R bakso apa beber iya kue lama terjadi sendiri kalau nyong ya kiri tikungan itu wis ngarep tikungan ya kiri wis ketemu berarti patokannya nggak di lorong ya singarannya jembatan selamat iya jembatan selamat kayak nggak terkolat nggak di sisi tok mau nggak lorong ya berarti patokannya nggak di lorong ya wis ada ngarep lah kolat maning uang gue takonan iya kiri seketeng wis pas bener pas kiri seketengnya bener ya ber wih ngarepan aku dangdutan pas kayak kena gue takonan ya wes sip kan ketemu di jembatan selamat iya oke okay. Karena wong dangdutan ini karaoke kan bukan dangdutan kayaknya wong takon kayaknya ke pas gue takonan assalamualaikum mas waalaikumsalam kayak wong cerdas ya kayak kena gue takonan kayak mas ngampurannya kayak nyumilu takon alamat kenapa? Jembatan selamat jembatan selamat yang desa beber jadi anak jembatan selamatnya pan maring rono tuduhnya alamat ya alamat apa jembatan? Alamat alamat jembatan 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 selamat enak ya bro sampean wong kene oh asli oh iya masa jembatan selamat orang ngerti ini ngangkat jembatan ya selamat ya bro ya iya gue loro-lorone weh jembatannya selamat anak sampean wong dek aku wong ado mas mencurigakan aku wong ado kene nyong anak kenalan kene pati rapi kancape kok ora ketemu pengin teparane wingi nelpon tapi ora main alamate jare kon paren pe akeh wong takonan dadi nyong wis percaya apa dise sing jelas alamat kuwe nyong takon alamat jembatan selamat oh alamat jembatan selamat iya pe ana nang ndi nyong wis sing mau kuwe apa maksud kaya kuwe tep cerdas kuwi ngerti nanono aduh koyong anak-anak bae sampean nggih nggo pelancar alamat. Iya. Iya. Duh, kayak wong yo batang kayak wong ora main alamat terus main duit malah alamat ora diwain kayak wong preman temenan. Kayaknya bingung man iki alamat primen nggih ana tikungan papat dimaring-dimaring jembatan selamat. Bro, melu takon mas bro ya. Anak apa bro? Kenyong lagi kebingungan, kan anak tikungan papat. Ya. Nyopan maring jembatan selamat. Ya. Ngarah dia tikungan di semaring jembatan selamat. Eh, kota gampang. Iya. Sampai ngetan. Gimana ngetan? Iya. Mau sampai belok maring ngalor. Ngalor terus? Iya. Kok ngalor? Belok maring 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 maning. Sirene maning. Iya iya. Jembatan, ya. Jembatan selamat. Sampai ke metune. Bruk selamat. Bareng Bruk Slamet. Ku ngono kan nglewati Bruk Slamet dingin. Iya. Bareng nglewati Bruk Slamet men tembe ketemu lurus terus ketemu Jembatan Slamet. Jembatan Slamet ya. Dalane seperti sing di sing tanah sing ngetan. Ngetan dingin. Kuburan. Muter ngalor. Iya. Terus ku belok rene maning. Belok rene maning. Ku nang kene tembe lempeng. Tembe lempeng mana? Ya lurus. Ya nyong cerdas lurus sama nanya langsung belok mana ketemu ini merana. Ya ora. Nyong cerdas sih wis ya. Sampe salah. Ngudingin. Ya yeah, primen. Sampe salah. Kudune wong pan maring dene kan sowan dingin. Sowan maring sapa. Kan kuburan mampir dingin sedaya. Wah nyong wedi ora wani temenan. Ora maring bapane. Ora wani nyong. Awan-awan kuburan nangker nyong ora wani sok. Wis negara. Bukan kelelep nyong kelelep nang kono ya. Ya kayak bebek. Nur Hayati mari jembatan selamat. Ora Nur Hayati, cakan ke kondangan kowe ngono. Kondangan, iya ki lor. Iya. Iya iya. Iya wis. Iya, Mak. Iya. Yo. Ki anggar kae iki. Kae bener jembatan selamat ya. Kene Nur Hayati berarti nduwe jembatan ya. Kae berarti. Iya, kae kudune. Kudune. Ya wis. Ya wis, nyetak ya, mana? Okay. Ya, oke. Okay. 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 Ya wis. Oke, okay. Asoe. Asoe. Iko. Iko. Wong
takoni alamat malah bingung-bingung kon maring kuburan ana munyeng-munyi kan dalan-dalan ge juga wah kaya ono bener mani kok takon wis terakhir ya takon dah ngamburane Kang mandek dingin Kang dingin Kang nyong tulungi Kang nyong wis keselemen takon alamat wong ditakoni pada bler kabeh angel ora pada jelas ditakoni nyong takon alamat apa sih jembatan Slamet nyong benjuk tulung ben bener-bener pas alamat dari main alamatnya wis bayar wong tek duit ya nggak nuar main alamat eh kayaknya wis sore waya wis nggak saya neng wong ora ketemu alamat tengnya pan turun ngendi mikir neng kan alamat takon siapa takon ya nawa wong nongkrong neng gitu tikungan kene gya sing belokan papat ngono nyung takon karena belokan di jingan ngarep nyung takon karena semalam jaluk duit nggak nuar main alamat nyung kayak jaluk tulung sampai tanya nyung tulungi temenan aja di perak belakok nanya yang ada jembatan selamat aja perak sing kene wis perak perak alhamdulillah neng di kang perak teman iya ya perana gel cuil tok perana iya kayak berarti wis bener mana rae ya enggak legal bener oh iya iya bung nggak nang ngomong takon mana iya wis mau ya, tapi pasti orang ngerti jembatan selamat dengan dia sih nih tapi jalur itu kayak nggak anak jembatan nih kang anak iya karena jembatan tapi buat orang nanya orang ngerti jembatan iya wis kang iya wis matur suwun ya kayaknya tepara nih jembatannya bukan si turu apa-apa iya wis mana suwun ya kang matur suwun iya wis orang apa-apa nyung suwun temen kaya nyung lagi sekap-sekap aja kaya gak guni nyung gel ngobok kaya jembatannya lilit iya singkat doan katon mentilak kaya gitu tiga leten nyangel iya jembatan selamat ya pantesan arena jembatan selamat tiga leten si dinamat ndeke ketemu konmat mat jembatan kaya apa si konmat kaya anu udah grup yang ngewong apa jim apa setan kaya sorosoran yang grup kaya kaya ngapa ngewong apa ngewong takonan kok setan mang iya bener jembatan selamat kaya jembatan kaya iya iya jembatan arane jembatan selamat kan kaya bener uduh salah kaya aku malah kena selamat aku malah sampe selamat iya kaya nyong ngolong orang ngolong selamat ngolongnya jembatan selamat lah kak kaya jaren jembatan karena jembatan truk kaya kaya medugur kaya jaren jembatan sama medugur kaya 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 lah kak kaya siapa kaya jembatan siapa kaya arane kaya jembatan Rodia cara jembatan selamat, sing bener sing ngendi nyong wis keselamen setengah rimat ya nyong golek jembatan selamat. Tahun mimpi sampean. Wis tekan kene mburado kaya takon mbayar wong ya dituduhne jarene nene jembatan selamat. Sing bener sing ngendi sampean ditakoni aja gawe bingungi wong gel. Wong pire takone sampean? Akeh wis wong 27 luwe. Datung dhisik. Ya akeh wis tekan kana tikungan ngarep ana tikungan sing belokan papat, tikungan siji. Akeh ngono-ngono wong tengah bakul es. Ya takoni wong pan babat ya pada takon nyong melu takoni jare ma aremen iki mesti satpam salah. Satpam ngene iki nang kandang ayam ya mesti ngomongnya kiye dalan arene dia sing arene selamat aku kiye nang kene sampeyan ning arene selamat iya. Jembatan selamat nyor takon arene selamat jembatan laka sing arene jembatan selamat laka kebrimen iki wis kudu jembatan selamat iki wis selamat berarti sing mau tekan kana takon pirang-pirang si kon ngamuk nyong go takonan malah sing bener sabar si barang wis mesti sabar sik nyong ngeningan karo jembatan selak aja ngono ki bae nyong wis mumet gole ke jembatan ki sing mau ya wis dudun dhisik gitu ya ya wis udut nyong temenan mas ki jembatan apa rene mas nyong mau nyong ora mu wis mumet temen ki mung udut engko dengen nyong lagi gole ke jembatan ki jembatan Rodia sing bener mas nyong wis bingung asli Rodia nyong tekan ke sing terakhir miki satpam kan takoni ya bener-bener jar ki ngene arek jembatan selamat ki nyong wis kaya mendokor ke jembatan selamat kaya nyong ngerti ini ya kaya wis laka maning mana ya langka Rodia temenan ya kan takon bae mana sampe ini apa nang ngomong jembatan Rodia wah ini ayo wene bing gledak kok kayak iki ayo wene ya ngering gledak wis tak gledake sisan nyong wis bangka sing kanan nyong wis ya kok kayak iki ora kayak iki wis tuh nyong wis mung bener ya jembatan selamat aduh kelalen nyong mau dipencingi duit mari ngotokan alamat malah nyong kelalen nurungin alamat wonge maring di maning ya kaya ngering gledak ya nyong digogoban kene nyong ora gawa-gawa bae nyong mau takon bener mas nyong golek alamat kiye jembatan selamat sing bener kiye jembatan selamat kan lah kak nyong sekarang selamat nyong nyong orang golek selamat aranmu jembatan nyong tekan kan lagi golek alamat jembatan selamat lah kak sampe sing nganu ki nyong bae keprimen nyong mas kiye nyong tulungi
nyong ki ngono bener nyong sampean iso bayarnya di jalan dunia sampean gawe bingung nyong maring menamene takoni wong premium nyong sampean nyong masih gak jasa sarang ki nyong berani selak jembatan selamat maning ya premium sing bener sing ndek sampean lu tukar yo iya sangin seneng ya iya iki lang medang mau maring nyong aja mau kelalen langsung ngudu tejare dalene lempengnya karyane lempeng jebule nang ngarepan ana belokan papat bisa ngarepin premium darani aku premium bisa ne ya kan sing jembatan selamat, yang boleh jembatan selamat. Kita mendogro kayaknya jembatan selamat kan? Udu rodia, jembatan rodia kiarane. Jembatan kan? Iya jembatan. Sampean? Selamat. Jembatan? Iya. Sampean? Selamat. Jadi ini siapa? Jembatan selamat. Jembatan? Selamat. Kita selamat. Jembatan. Dah, si bingung. Lihat ya jembatan selamat, udu. Jembatan. Jembatan, kayak jembatan. Selamat. Kenapa kene? Sabar. Sing bener sing ndek sampean. Duh. Sing bener. Jembatan. Jembatan ya. Selamat toh. Panyalana sapa? Ini primen kayak ya, nyong. Nyong duite bayar sampean rugi oh, main alamat ora jelas, jembatan selamat jare nyong golek jembatan. Berarti utang nyong karo kepentingan karo jembatan. Sampean sing gawe bingung nyong sing lan. Oh, lho kok yo lulus bae. Kamu ini bingung kel. Iya wis ke. Wis turun-turun apa turun apa wis ketemu nasi nak kayak kayong anu kayak wis ketemu kan yang wis bobo kian. Iya. Primen. Sekitar apa ya? Dame ya wis pak ya dame. Oh iya wis primen ke. Bobo wis ketemu jembatan. Iya. Iya benar ketemu kape. Iya wis nyong ngamburane. Iya nyong ngamburane mas ya. Iya ngamburane. Iya pun aku apa nak barang mau sih ya? Iya wis. Yo, mana tu? Mana tu? Iya. Medang wes. Iya. Soalnya tanda anu kan nyong dia ya. Terakhir nyong mangan enak-enak kok tenang. Iya wes sepe. Nyong sate mas, nyong wis ngelih nemen sedina mek ge golek piye. Selamat ke jembatan, selamat ke jembatan, ketemu alamat sing apik.